Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum in atakum adzabullahi aw atatkumus sa'atu aghayrallahi tad'un in kuntum shadiqin. Bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi in saa'a wa tansawna ma tusyrikun. Qul ara'aytum. Qul ngucapo sira Muhammad, ya Muhammad ditegese Muhammad. Li ahli Makkah maring ahli Mekah. Ara'aytum akhbiruni. Ana to ngerti sira kabeh. Akhbiruni tegese nyritakno sira kabeh ni ing ingsun. In atakum lamun diparil teko. In ata lamun teko kum ing sira kabeh apa azabuhi, apa siksane Allah. Fit dunya ing dalem dunya. Au atat utawa teko kum ing sira kabeh apa as-saat apa kiamat. Au atat utawa teko kum ing sira kabeh apa as-saat apa kiamat. Ayil kiamatu tegese kiamat al-mustamilatu ingkang mengku. Atau masing mengandung alaihi ing atase azab. Oleh teko bagdatan kelawan mendadak akhir won satun ana ta ing liyane Allah tatuna njaluk sira kabeh akhir wa ana ta ing sak liyane Allah tatuna njaluk sira kabeh la tegese ora ngarah eling liyane Allah ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku bener kabeh fi annal asnama ing dalam sak temene pira-pira berhala iku tanfa hukum iku manfaati apa asnam tum ing sira kabeh. Fatuha mongko donga sira ha ing asnam. Bal iyahu balik ing Allah sarasan, hanya ing Allah. La ghairahu ora kok ing liyane Allah. Tatuna donga sira kabeh. Tatuna donga to njaluk sira kabeh fisyada iki ing dalam pira-pira masalah sing berat. Fisada iki ing dalam pira-pira masalah sing berat. Fayaksifu mongko buka sapa Allah. Utawi mongko nyembadani to. Fayaksifu mongko buka utawa nyembadani sapa Allah. Ma ing perkara tatuna kang ndonga sira kabeh. Ilahi maring ma utawa ilahi ayaksifau ankum. En yen to buka sapa Allah ing ikilah adab angkum sing sira kabeh. Rupane azab minad duri saking bahaya wa nahwihi lan supadane dur. Allah nyembadani insya lamun ngersakno sapa Allah. Kasfahu ing buka azab. Kasfahu ing buka azab. Watan sauna ma tusyrik. Watan sauna lang lalekno sira kabeh tatruku lan tegese ninggal sira kabeh. Ma ing perkara tusyrikuna kang nglakoni musyrik sira kabeh. Utawa itu syrikuna kang musyrikna sira kabeh ma'u sertane ma minal asnawi sanging pira-pira berhala fala tatunahu mongko ora njaluk sira fala tatunahu mongko ora njaluk sira hu ing ikilah matus walapat arsanalan teman-teman nugasna sapa ingsun ila umamin maring pira-pira umat mingkop jika sanging sedurunge sira zaidatun utai min ku zaidah ya tanpa makna. Ingsun ngutus rusulan ing pira-pira rusul. Fakadzabuhum mongko padha ngorohna sapa umamhum ing ar-rusul. Fakadzabu mongko padha ngorohna sapa umamhum ing rusul. Fa akhadnahum bil ba'sa. Fa akhadna mongko ngalap sapa ingsun hum ing ikilah umam. Fa'akut namung ngalap sapa ingsun hum ing kila umam bil ba'sa'i kelawan pira-pira mandorot kelawan pira-pira susah urip asyiddatil fakri tegese bangete kefakiran asyiddatil fakri tegese bangete kefakiran wadorro ilan sakit utawa kesakitan utawa penyakit ail maradi tegese penyakit la lagu menawa te wong akeh ya tadorro una gelem tadorro mesti gelem sopan, gelem tandur sapa wong akeh. Ayat azallaluna tegese padha gelem sopan, gelem tandur sapa wong akeh.
Fayuk minuna mongko padha iman sapa wong akeh. Falola ija'u ba'duna boyo ing dalem nalikane teko. Fahalla ija'u boyo ing dalem nalikane teko gum ing ikilah wong akeh. Apa ba'duna apa siksa kita? Azabuna tegese siksa kita. Tadarru padha nglakoni tadarru, padha nglakoni rendah hati sapa ngakeh. Lam yaf'alu dzalika ma'a qiyamin muqtadilan. Lam yaf'alu tegese ora nglakoni sapa ngakeh dzalika ing kono-kono tadarru. Lam yaf'alu tegese ora nglakoni sapa ngakeh dzalika ing kono-kono tadarru. Ma'a qiyamin muqtadi sertane jumenenge perkara sing natrapi, sing cara Jawa sing natrapi, maksudnya sing menyebabkan lagu maring ikhlas tadarru. Wala ting kosat kulubu. Tetapi ini kadung atos, kadung keras, apa kulubuhum atine wong akeh. Falam talin mongko ora napa, ora alus apa kulub lima maring iman. Wajah nalan mais-maisi ing wong akeh. Wajah nalan mais-maisi, maksudnya mais-maisi ini sesuatu yang enggak baik kelihatan baik. Wajah nalan mais-maisi lagu maring wong akeh. Apa asetonu sapa setan? Mak perkara kang ana sapa ngake ya amaluna iku nglakoni sapa ngake. Minal ma'asi sing pira-pira kemaksiatan. Fa asarru mongko padha dulurung sapa wong akeh alih ing atase ma'asi. Falam mana mongko semangsane lali sapa ngakeh, mesti lali etaroku tegese ninggal sapa ngakeh. Mang perkara dikira kang den elingno sapa ngakeh. Ewu itu tegese den elingno sapa ngakeh. Wa khuwi fulan tegese den wedhe-wedheno sapa ngakeh. Diiklan mah. Minal ba'sai sang pira-pira bebaya wa ilan ya tegese bahaya, musibah-musibah. Falam yata itu mongko ora padha nampa pitutur sapa ngakeh. Ketika diperingatkan tetap gak nampak pitutur. Fatahna alaihim abwa babul lisya. Fatahna mongko buka sapa ingsun. Ditakfifi iklan takfif batas didilatas dit. Fatahna utai fatahna alaihim ngatasi wong akeh abwa babul lisya. Ing piro-piro pintune saben-saben perkara. Abwa babul lisya ing piro-piro pintune saben-saben perkara. Ketika orang pada puncak durhaka malah diparingi kenikmatan sing akeh. Minane ami sing pira-pira kenikmatan. Istidrojan krana nglulu lagu mare wong akeh. Hatta idza fariqu bima. Sehingga nalikane bunga sapa ngakeh. Bima kelan perkara utu kang den paringi sapa ngakeh. Oleh bunga faro habatoren kelawan bunga keangkuhan. Jadi bunga yang melawan kebenaran. Faro habatoren kelawan bunga yang melawan kebenaran keangkuhan. Akhot nagum bil adab, akhot nagum bastata. Mongko ngalap sapa ingsun gumpeng wong akeh bil adab iklan siksa. Bastatan kelawan nopo? Kelawan langsung ta iklan akeh. Fujatan tegese iklan akeh. Faidal muktis. Faidan mongko nalikane ngono gumte wong akeh muktisuna wong sing terputus kabeh. Ayu sunat tegese terputus kabeh, ayu sunat tegese sing terputus kabeh mingkul yo khairin saking saben-saben kaapian. Namun ngoten fakuti ada birul qaumil ladina ulam. Fakuti amko den putus. Maksudnya den akhiri dia putus ditumpes apa birul qaumil ladina ulam. Apa jejak-jejake utawa pungkasane wong-wong sing dolim. Akhiruhum tegese akhir-akhire maksudnya entek sak cara Jawa tak antek-antek. Di alis itu sih gambar arah seto dan habisno total sapa alladzina sulam. Sebab ngoten walhamdulillahirabbil alamin. Utai kabehane puji kulillah maring Allah. Rabbil alamin akan mengerani sak alam. Alhamdulillah ala nasir rusuli ing atase nulung pira-pira utusan. Wa ihlakil kafirin lan rusak pira-pira wong kafir. Jadi kalau terangkan sih, ini mulai bakas adab. Terus kemarin bakas menyangkut betapa tiang kafir itu menuntut rusul sesuatu yang aneh-aneh. Badal itu wonten jumlah mutaridor. Kalau cerita ilmu nahwuri. Di Quran itu punya tradisi damel kisah. Damel satu kisah, satu paket cerita, terus yang tengah ini wonten jumlah nopo mutaridor.
Jumlah mutarido itu satu paket sing sawangannya betul terkait tapi terkait. Sebagian itu cerita sesi kedua diulangi malih. Balik ini ulangan cerita pertama. Ya, cara logikane Quran tiyang kedah sesuai awal Quran diturunno gini ku Allah nazzal ahsanal hadits kita bermutasabiham masanian kalau syairru min hujuludul ladina yakhshawna rabbah. Di awal itu nurono Quran. Nurono kitab bermutasabihan satu kitab sing ketika dibaca normale niku wong sing atine iman mesti berdidik, mesti ndredeg, mesti wedi. Ciri utama orang baik itu kalau mau Quran duwe haibah, duwe wibawa. Ini kalau betul niat ngeritik sinten-sinten. Tapi dulu itu banyak sahabat tabiin itu yang sampai meninggal itu gak sempat baca Quran khatam. Itu mulai maca Quran nganti tuwek nganti mati ora tau maca nganti napa? Khatam. Setiap maca wonten sing pingsan, wonten sing dredeg, waktu itu gak tau khatam. Ini yang kelemahan kita itu di situ. Ya karena benar-benar tak syair. Jadi contoh gampang ayat ini, ayat yang senada dengan ini. Jadi Allah itu sering ngelingno manusa. Mbok yo kowe iku sekali-kali duwe logika kebalik, logika pengandaian sing rugekno kowe. Istilah Quran aro'aitum. Misalnya kul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauran fama ya'tikum bima'in. Senajan itu saiki banyu melimpah, setiap saat Allah iso wae menghilangkan air. Air tahu-tahu dihilangkan dari muka bumi. Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum napa? Ghauran. Fama ya'tikum bima'in ma'in. Terus Quran melogikan itu. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Rizqa. Kowe saiki jek ndek dhuwit, saiki kelar mangan, setiap saat Allah iso amsaka napa? Rizqa. Saiki ana bumi. Setiap saat Allah iso wae gak ana bumi blas. Man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Sapa sing iso nekakno bumi meneh? Saiki ana rino. Setiap saat Allah iso ngrubah ana rino. Niku kul ara'aitum in ja'ala Allahu 'alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Terus Allah dengan nada mengintimidasi wong dilengno terus. Kowe saiki urung picek. Tapi setiap saat iso picek in aqdabu samakum wa aqsa. Oh itu mulane kados napa? Kula nu berkali-kali ngelingno tradisi. Ya memang semaan itu tradisi yang baik. Tapi harus ada orang-orang alim kayak saya mengingatkan bahwa Quran diturunkan itu minimal itu ada wa idza tuliyat alim ayat itu ada gimana? Melahirkan wajilat qulubum. Ya, istilah Quran apa? Taqsairu min hujuludil ladina yakhshawna apa? Kabar. Jadi termasuk sifat Quran itu satu Quran yang ketika dibaca wong begidik, wong ngredeg wedi. Mergo wonten ada intimidasi dalam banyak hal wong dielingno. Kowe saiki rong picek, setiap saat sok picek. In aqdabu samakum wa aqsa. Setiap saat saiki bumi tenang, setiap saat sok gempa. Setiap saat ono tsunami, setiap saat. Itu ngeri. Dan Quran terus. Bahkan dalam banyak ayat diterangno kowe saiki ning segara ana gelombang kowe nangis. Bareng nangis kowe ndonga nangis dislametno nganti tok. Jare Quran apa nek tok darat selamat. Urung mesti soal masuk darat malah kena gempa. Usaha kena angin puting napa? Dan itu Quran detail, cara intimidasi detail. Apa amintum ayyasifabikum janibal barri fayursil alaikum qasifam minar. Sebagian ayat diterangno, lho kowe nek misale ning segara ana gelombang terus kowe selamat ke darat, ataupun ada darat terus selamat, iso wae masuk darat malah kena angin puting beliung, kena gempa. Utawa ora selamat ning darat selamat neh. Am amintum ayyu'idakum fihi taratan ukhra fayursil alaikum qasifam minar fayuhribakum bima kafartum. Kowe saiki selamat ning segara, tok darat meneh selamat. Tapi iso wae babak kedua tenggelam. Kowe begitu terus. Ya masalah moral ki ngoten. Kowe iso wae saiki idola men blesek. Kowe saiki iso suci itu ben iso selingkuh blesek mesum. Wong sing mungkin ane di kasus ya tafarohan yawane, sing tukang nasihat. Iku
Iku sing ponakan, ora ponakan yo mbok. Artinya Quran itu benar-benar harusnya menciptakan taqsairu min hujulil ladzina yakhshawna rabbahum redeg. Kula bolak-balik ngelingno teng santri-santri. Sing mari Quran eling redeg iku sitok. Gara-gara ini siji ora paham. Nomor siji wis jelas perkara ini apa? Boten paham. Ya kula boten ate derek maca Quran sak juz boten ate nganti sakniki. Ya bukan karena paham, pancen jadi aku mau. Dia itu memang tidak bisa. Makanya kayak Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, semua tokoh Quran, sahabat itu hanya 8. Jadi sahabat yang hafal Quran sebelum juz semua. Itu punya satu kesepakatan terkenal dari sahabat. Iqra'il Quran faka'an Allah khotobakan. Terkenal menjadi kayak jadi ilmu bagune etika maca Quran seperti Iqra'il Quran faka'an Allah khotobakan. Kowe iku maca Quran kaya Allah ngandani kowe langsung. Ya, kowe maca Quran kaya Allah ngitopi sampeyan. Quran kalam Allah. Kaya Allah ngekeki instruksi teng jenengan. Jadi misalnya sampean maca misalnya ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itu banyak cerita ulama dulu ngaji teng Abai. Niki hikayatul khoshiina fi qiraatil Quran. Ngaji teng mriku laren cum. Intahi wis tok Quran. Ngoten terus, sampai berang-berang puluh tahun ben kon maca intahi. Jadi ditakoki, "Pak, lha kok ora mbok pindah-pindah? Lah kok gek mau tau nyantuni cah yatim." Quran musik tapi lagu-lagu. Akhirnya cah iku diperilaku tiap ono pendusta agama iku roh sapa pendusta agama. Iku wong sing ora tau duwe, ora tau nyantuni cah yatim. Wala yaqudu ala amil miskin wong sing gak dikepedulian mbek miskin. Akhirnya anaknya sadar, berarti tiap paket satu Quran dibaca satu ayat, satu paket itu pula kudunya dilatih untuk diamalkan. Itu begitu dulu zaman sahabat tabi'in. Sampai ketika ada periode tahfidz zaman tabi'in. Ya wonten periode wong hafal Quran zaman tabi'in. Niku para sahabat yang kalah apalan sama tabi'in. Niku delengno. Ngene lho, Cung. Aku iku dhisik kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhu. Aku dhisik iku nglakoni Quran durunge apa. Kowe hafal tapi ra kepengin apa? Lho sampean bisa bayangkan kan zaman itu. Ketika Allah ngendikan wajah hidup di amwalikum wa anfusikum. Mungkin periode saiki mau mikir wajah hidup di amwalikum edar safawi bo edar apa pokoke wacanane piye. Tapi ketika itu enggak kan, ketika ada kitab wajah hidup di amwalikum wa anfusikum yo perang tenan, jenenge perang Badar, perang Uhud yo perang tenan. Sahabat kere-kere yo urun tenan, yo nganti keluargane kelaparan tenan. Wajah hidup di amwalikum napa? Jadi artinya kok ape nglanyahno, wong terus perang tenan, karena kitab yo terus perang tenan. Itu masalah itu benar-benar tak saya ada hebatnya Allah. Ya ada hebatnya Allah karena itu tadi. Apalagi yang sudah paham. Kalau yang sekarang misalnya sudah paham itu. Kalau contoh betapa Quran itu wong darani grogi, ngadu dhuwur itu grogi. Ini misalnya ayat ini. Jarene pangeran mat elingno wong-wong in atakum azabu wa atatkum musa'atu bakta. Setiap saat ana azab. Urip setiap saat ana napa? Azab. Setiap saat ada musibah, bertak sifatnya musibah mesti mendak. Kasus gempa teng Jogja itu gempa pertama kan nggak ada yang takut, yang tahu-tahu datang. Sing wedi kok. Lah ada wedi gempa kedua ketiga malah sing ora apa-apa kan. Paling susulan goyang-goyang biasa. Gempa yang pertama wong Jogja itu. Ya boten blas. Ngerti-ngerti terjadi loh. Ya ora ana wedine wedi ora anak kuwatir, ora kuwatir blas. Ya do ngopi do jagongan sing turu ya turu. Tahu-tahu digoyang lagi bengok. Bengok. Tapi kalau ahli Quran itu enggak. Nah, kalau nanti pas nilai gempa mriki dinten apa terus gang dina nilai ditakoki. Gus boten wedi mlebu yo. Aku ulama, ora ana gempa wis wedi cangkemmu. Rumang Samuel nek Rembang ambek ning Yogya terus ndredeg ning Yogya. Ya padha wae.
Nak wong mukmin waras ning ndi ya, Dres? Karek tingkat warase iku. Lho itu standar. Saya bukan sombong mboten. Innamal mu'minuna idza dzukira wa wajilat. Itu standar. Kriteria standar seorang mukmin pokoknya wedine be Allah wajilat. Ora usah ngenteni berita tsunami gempa, nak mukmin waras tetep wajilat. Jadi artinya kita sami mawon teng Yogyakarta, teng kene Aceh, napa teng daerah-daerah musibah iki sami mawon. Wong wedine kok ambek apa? Jadi tidak ada apa-apa, artinya tidak ada apa-apa ya bodoh dedek ya, kalau bodoh dedek ya dedek terus, nah bodoh dedek ya terus. Idealnya saya ada dedek ya, gempa, orang gempa. Karena itu tadi Quran mengandikan, umpama Yogyakarta gak gempa, tapi kayak kecelakaan fisik ya loro. Iya betul. Utawa di penyakit apa sing menyiksa ya tersiksa. Nah Quran itu ngandek nomor terus. Saiki ana banyu, tapi setiap saat itu iso wae kul ara itu min asbah maukum ghoran sama yatikum bimaim. Saiki kowe kelar mangan, kelar ngombe, tapi iso wae rezekimu ditutup. Aman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakan apa? Rizqa. Begitu terus pengajian Quran. Termasuk iso wae musibah teko warung yal abun, warung naimun, pakai turu pas dolanan ujug-ujug ana musibah. Sehingga terus kemudian ana ilmu tasawuf sing wong kudu dawamul khaufi. Orang setiap saat kudu siaga apa? Khauf. Iku sing menyangkut siksa fisik, kados gempa, tsunami dan sebagainya, kecelakaan dan sebagainya. Di luar itu ana siksa ati. Niku ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala din. Mati manusia kan ngoten. Kowe nak pas istighfar numuang kowe dosa wanti-anti yo. Ngono padang sithik mesum meneh. Wong kowe nak zaman khusyuk, gantap sandal ngrasa dosa. Nek umat di rakyat jutaan njak dek. Nyuwun idane iki kula nganggo barang jenengan boten izin. Sawangane kan sok suci-suci yo. Suatu saat dari rakyat buku tanpa izin, tanpa pamit. Yo kok apik wah. Wah, iku menungso, pas umat khusyuk ya kok malaikat pas berdigatan ngalang-aling iblis. Ya itu begitu. Karena manusia itu paling labil. Dari Quran, dari hadis qudsi nerangno inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi rahman yuqallibu kaifa sa'a. Atine wong mukmin iku diwolak-walik pangeran, yuqallibu kaifa napa? Sa'a diwolak-walik kaya setiap saat Allah ngertakno, maksudnya betapa rentannya. Rentan banget tuh. Wong nak lagi tobat koyo-koyo. Tapi sekali mesum yo koyo ngono. Sekali lari koyo napa? Ngono. Nah, sekarang yang orang yang sedang dalam posisi baik, misalnya atine lagi khusyuk, lagi stabil, kudu mengandekan setiap saat itu pun dicabut. Sehingga saat baik pun dia ini kekhawatiran setiap saat dicabut. Akhirnya Rasulullah marah, ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala dinik, wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal, wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila taati. Gusti zat sing molak-malik ati kula tetepno ning kaapian. Gusti zat sing molak-malik ati kula condongno ning kaapi. Gusti ku nak pas apik, ro wong elek sakit. Sakit wong elek tak dandani. Nak roh, tapi nak pas umat ngenyek. Wong e padha kok kadang dinyek, kadang disakake. Sakit. Mati nak lagi bosok ora butuh akibat SDM rendah. Akibat dari keterbelakangannya. Terbelakang mental baik dia mesti ngomongnya tangkeme dondi. Apa hatinya apa yo kasihan. Sebagian rezeki kita harus berbagi. Ini gak umat meneh. Umat apa umat elek. Umat napa diarani ati mergo molak. Lah itu Quran itu punya tradisi begitu. Orang diingatkan terus. Sebab itu gue cek jabat, orang jabat dari kanjeng Nabi kontradisinya donga kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasa wa tanziul mulka mimman tasa ya waktu izuman tasa tapi ya waktu ziluman mulane kena lagi idola ngono Gusti sakniki lagi tutil mulka man tasa lagi waktu itu sok ben iso tudil kaya apa dhisik wong ana idola ana si A saiki menghujat si A kan balik ngidola nomor itu biasa waktu izuman tasa waktu ziluman bolak-balik apa aja
Zaman kira saja kan itu dia besar kok jatuh. Ya orang jatuh wah orang pangeran, macam sunai pangeran waktu itu mantap, waktu itu lumayan. Ya damai-damai saja, tidak ada apa-apa. Fenomena yang terjadi sekarang itu biasa-biasa saja. Cara pangeran itu biasa, macam sunai pangeran itu iman saja waktu itu lumayan. Jika terpulang nanti ini misalnya cara orang akeh menarik itu siap batu di lumayan. Dan saat itu orang harus siap ketika masa-masa jatuh harus siap. Artinya siap itu tauhidnya kudu kuat. Gusti zaman kula mulya nggih jenengan sing mulyano. Zaman kula ino nggih mergo kersane jenengan. Ujung-ujunge penentu tertinggi jenengan. Liyane ra penting kabeh. Nek ngono ya ora ana apa-apa Gusti. Cek kula zaman mulya, cek zaman iki. Wani zaman ngene. Ya kudu ngono to, baca tak ngomong kudu ngono. Ora kok malah pas jatuh dhewe. Dhisik muridku saiki wani. Dhisik zaman partene kembar sering tak utangi, saiki wani. Del zaman partene kembar sering proposal tak turuti, saiki ngelak. Nah, ini ora usah ngono. Balik kok wingi latar dokter. Ya masalah apa? Lah wong iso muring-muring mergo tauhide pas-pasan. Mergo tauhide dipasno oleh muring-muring piye? Saat kowe jatuh dihina umatem, dihina rakyatem, tauhidem tetep gak ngarah iso muring-muring karena kamu tidak pernah melibatkan mereka dalam hidup kamu. Kowe urip wis kok Abdul Qadir antara wahidin sama wa ana wahidun bil ardi. Lah aku dhewean kok repot. Wong iku buadet kabeh nek seteli makhluk ora penting kan? Zaman mulya ora penting, zaman ini nginakno ya ora penting. Untung kula dhewe anteng bumi, jenengan dhewe anteng langit. Artinya kula mau dhewe anteng jenengan. Lah aku iso muring-muring berarti kaya ngunsurna mulya mergo dimulyakno wong gedhe, inam mergo dina wong. Berarti kan kowe gantung ngomong sekeliling ngono. Akhire kowe muring-muring zaman iki. Sing ngongkon tauhid murah ngono iku sapa? Ajarane Kanjeng Nabi standar qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tu'izzu man. Nah, misalnya dengan tamplet, tapi kan iku Gus padha-padha urip kan milih dimulyakno Allah. Mulya cara Allah ya wong sing tau itu bener ora kok sunan terus khalayak rame berduyun-duyun iki ukuran dhewe. Nah mulya cara Allah mergo kowe wali wong titik to. Senengane kok takok sing urusan versi hadun nafsi. Lho kowe takok ngono, lha padha-padha milih mulya terus. Artine mulya bayangan kan wong berduyun-duyun itu kan. Tapi mulya cara Allah mergo tauhid bener. Senajan to cara manusa kowe jatuh. Maksudnya mulya terus tetep namane apik, citrane apik, image apik. Menjaga image, menjaga citra omongane wartawan. Kowe ora tau kok melok-melok katut image katut napa citra. Melok buntu, padahal iki anak sekati para tagunan nabinan jadi. Ojo melok-melok ora mesti. Tenggene cerita-cerita kewalian bahkan versi Rasulullah mboten sing kitab-kitab tasawuf sing jan asli gawe Nabi. Niku Nabi ngendikan wa tam min marfu'in alal abwa law aqsama ala wa al-abar rubba'at asin marfu'in bil abwa law aqsama ala wa al-abar. Akeh wong cara lahir ku gak ana wong mulya, sowan wong ditolak. Tapi wong ku sangat dekat dengan Allah. Ini ku terwonten cerita tentang sejarah. Kados kula ngoten iki. Kula niku cara wong akeh mulya ra saiki mergo menarik. Iso wae mulya tenan ing dawa pas rukin gedhe ati. Nggih betul mungkin sekali. Iso wae kados Gus Dur kados ini iso wae mulyane cara Allah pasti nek jatuh. Wong kula boten sponsor sampean seneng Gus Dur malah ndak seneng gedhe urusan manusa mboten urusan kula. Tapi sampean tetap mengandekan iso wae saiki rukin sing ngene iki mulya malah maksud ki populer pasti cara Allah. Mergo pas gede pas malah pribadi dhewe. Saiki pasti malah tau santri ora apike kok namarat tuh oleh mate tau terus penerus. Bareng wis sugih malah kurang ngaji. Mergo bareng wis sugih butuh mobil. Sak aku gak numpak mobil gak pantes. Mosok kiai kok mlaku. Malah tau rusak. Aku ora pantes ya, misalnya orang nyetel duit
Aku agak pantas sama elek lho, zaman kiri latihan tauhid terus. Saiki malah juga latihan materialistik. Wih, jatuh cara Allah. Aku yakin laisa dimakan jenis begitu tidak punya derajat sama sekali. Itu biasa cara Allah waktu itu mantasa atau diluman. Jika sekolah ngaten iki kula sakniki ngrasa mulya mulang teng jenengan sitok. Mergo aku kampanye wong tak seneng Allah titik. Gusti kula ngrasa mulya teng donya, kula ngaji nggih kampanye wong tak ken mulya jenengan. Kula ora ngaji nggih tetep maca tasbih jenengan titik. Soal terus ana hukum lahir wong jujur sowan di lho yo ngono. Waktu kanan donya. Wah badut kabeh, ngono badut kabeh. Memang begitu, harus begitu. Seorang mukmin sejati harus begitu. Cara Quran nerangno kanjeng Nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan. Iku ora ana domen sing balik ning Muhammad sing. Mate tak utus, iku ben dadani wong. Lah dadani wong piye ben wong gelem iman, gelem maca tasbih bukratan. Ora ana domen ben wong mulyakno kuwe, Mas. Dadi legenda sejarah ora ana. Nah kita kan seneng dikenang, orang di zaman bahiki di karepe. Ya mungkin waris sabihur bukrotal. Mulane ketika Nabi menang gajah Fatih Mekah, malah dewe no pangeran inna fatahna laka fatham mubina. Terusannya ayat itu ini, lihat birolah Allah maka terjamah menjadi sama. Mat kowe wis tak kai Fathu Mekah. Tujuannya apa? Ben dosa di sepuro pangeran. Wong nak wejo ya biasane kasihan tingkah. Mulai zaman melarat oleh melatih tauhid tenanan, kepen rido be kodok kudur. Gusti masuk kula keadaane ngeten, tetep jenengan paringi rido be kodok jenengan wis bergudak sampai dandani tahu. Bareng mulai gula teko mulai berbuka kekuatan. Apa ora mulai pengaruhnya gede. Dihitung kekuatannya, mosok aku gak diwong dulu, malah karu-karuan. Tauhidnya malah bujak. Natane serban mulai ditoto, sarungane ditoto, gaya mlakune di model-model. Piye? Zaman kere mulya cara Allah, saiki zaman doyo malah karu-karuan. Mulane cara tauhid nek digandane uga nggih bengkel tauhid. Itu udah bisa, itu kita ini diwarai tauhid mulai cilik. Wong dilatih, wong Islam kabeh dilatih kon sering maca qulillahumma malikal mulki tu'ti domire aning Allah. Berarti kan kesimpulannya ya Allah, setiap kali kula mulya ya bihira datika, setiap kali kula ina ya bihira datika. Ya iku watu iduman taksa watu ziluman. Zaman kula mulya ya kersane jenengan, zaman kula ina ya kersane. Tapi kemudian yang hatimu kan tak, lho terus hakikate ina napa Gusti? Hakikate ina nggih kula durakani jenengan. Kula adoh saking jenengan, kula gadah hijab saking jenengan. Lah hakikate mulya napa Gusti? Hakikate mulya ya ati kula boten enten hijab be jenengan, ati kula tenang jenengan. Waladina amanu asyaddu hubban lillah. Mergo atine wis seneng be Allah. Maksude ora seneng be pengaruh. Ora seneng be konstituen akeh. Lah ora uring-uringan mergo dhisik pengaruhe gedhe saiki jatuh. Dhisik sak partai saiki B. Kan sekali-kali gaya partai Quran, partai solihin, partai solihin, partai zolimin, partai mufsidin, partai muslimin. Selesai toh? Partai kafirin. Ya partai kafirin. Dan ini harus dilatih. Jadi Quran itu ngelatih wong kon nata ati sampai ngoten. Lho kula sak niki biasa ngomong mbek bojo kula. Dek suatu saat aku jatuh, wong ora seneng. Wis tibar di Soekarno. Tahu diarani pahlawan macam-macam. Ngono jatuhe di demo rakyat dhewe. Angkatan 66 Pak Karno jatuh, Pak Harto ki akhire jatuh. Gus Dur di dewa-dewana pas puncak dadi presiden malah dilengsekno. Pas puncak-puncak populer iki dilawan wong-wonge diam. Iku ora Gus Dur sing jatuh, ora Soekarno, ora Soeharto. Pancen ku sunnahe Allah wa tu'izu man tasha wa tu'izzu man tasha. Iku biasa kan. Secara Allah ya biasa-biasa. Ndak ada apa-apa. Lah aku kowe jatuh tenan ku nek ora seneng Allah titik. Iku lagi jatuh. Selagi kita penggemar sejati Allah baik-baik saja.
Enggak ada apa jadi kabeh jadi dunia jadi ora ono apa-apa. Ya jajal ae ngaji bubar kalau ada apa-apa. Ora apa-apa, plus. Lah aku kok tetep ngaji, lho pancen perintah Allah wong alim kudu mulang titik. Kok terus dihitung konstituen. Nah orang nurut tersinggung. Piye karepe dosa ngono iku napa? Dosa kriminal cara tauhid iki. Pelanggaran iki cara parah. Lho nggih tengene hadis-hadis sampeyan delok. Kanjeng Nabi koyo apa ngajarno wong supaya seneng Allah. Sampai Nabi mari wiridan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni. Itu wiridan yang diajarkan Nabi per sholat. Ya Mu'ad inni uhibbuka he Mu'ad aku seneng kowe. Fala tada'at nadubura kulli sholatin. Setiap bersolat aja lali muni Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadah. Gusti kula jenengan tulung saged syukur jenengan saged nyukuri nikmate jenengan lan jenengan nulungi kula saged ngati ibadah teng jenengan wa husni ibadah. Tapi ada satu zaman sing wong Islam kena hijab kabeh iku mau Allah dadi tim sukses. Gusti partai kula paring menang. Gusti sing sowan kula kepen dadi bupati paring menang terus kowe sendak kemak sapa ae. Piye Pak pengiran kok libatnya jadi tim sukses. Kepentingan itu. Podo-podo doa kalau arane Kanjeng Nabi ya Allah a'inni ala zikrika jenengan nulung kula saged eling jenengan terus. Wa syukrika lan jenengan nulung kula saged syukur jenengan terus. Wa husni ibadati jenengan nulung kula saged ibadah sing sah. Betul nanti kaji tenan. Nah berarti sama harus mulai taksa itu. Harus mulai grogi motor Quran itu bener. Motor Quran itu no grogi ini. Maksudnya kita tetap sing semaan di mobil itu selesai semaan. Tapi harus ada proses-proses kita menuju nopo taksa itu minggu dulu diladina eksona nopo. Terus lo balik tentang cerita betapa cara manusia itu rapi. Ini ku Rasulullah cerita ana wali nggih sing umpama wong liwat wis jijik mergo pacane gembel rubas agamatku in bilabba umpama nglawang-lawang ditolak tapi iku wali jadi ku wonten cerita sing sahih sing tidak versi kitab-kitab Israiliyah ini sing terkenal kuat sinten Allah jadi satu-satunya wali sing Rasulullah ngakoni di Wes Al-Qarni karena Rasulullah menangi. Jadi Uwais Al-Qarni itu seorang tabi'in, ya seorang apa? Tabi'in. Tapi Rasulullah ya memang Rasulullah itu Rasul. Beliau kan tahu apa yang ditulis di Lauh Mahfuz. Khairul Qurun Uwais Al-Qarni. Nanti itu ada periode di mana orang terbaik itu jenenge Uwais Al-Qarni. Terus Sayyidina Umar tanya, "Fakai Fabi, sekolah tegas putih tidak kepanggil Uwais Al-Qarni." Terus dari Kanjeng Nabi, "Aku titip salam kanggo Uwais Al-Qarni." Karena aku ketemu sak sahabat sebatu jalukno istighfar. Di kowe kudu jalukno di sepuro pangeran. Sing ndonga wae sinten? Walhasil suatu saat Khalifah Umar jadi khalifah. Niku tiap tamu niku didelok, raine ora Uwais Al-Qarni ora mesum didelok. Saking kepingine Umar ditungakno sinten Uwais Al-Qarni. Terus Umar ya takok, alamate sepundi? Ya wonge tukang ngangon wedhus. Terus dia tahu di penyakit judam faat habaan buah dihilang Allah ilamu di dirham fi katifi kecuali mau sak dirham nenggone niki napa kate. Jadi anggaran tamu kok raine rai wali. Rai wali kan versi saya sing lunak-lunak nek versi dhisik sing raine padang kuwi kan karek versi nek versi endo kan wali sing lunak. Lah versi wong pekeh sing tegas istiqomah jamaah. Nah versi Quran kaya kula nggih sing paksa iruni. Sing macem. Suatu saat walhasil agar kamu kan buka kelambi deh sing terindikasi sing mirip-mirip. Suatu saat ketemu gitu. Kalian sinten Uwais? Itu nomor nangis itu kan. Uwais apa itu mboten purun, mboten ya Amirul Mukminin. Pondungo ras. Bahkan kan tinggal di istana nggih mboten purun. Ditanya, akhirnya nganggo jurus pamungkas Umar, sing ngutus aku iku Rasulullah.
Nah, betul berkutik dong wong sing putus itu. Akhirnya donga wes altar itu. Kata donga balik. Ya Uwais, saya ingin ada waktu ketemu kamu. Kapan terserah jenengan? Rumah sekali. Dari wes altar ini tidak. Ini pertemuan terakhir. Pertemuan terakhir ya jenengan. Kulo nggih kembali malih terus ngurmati ibu. Jadi penggaweane wangun wedhus ngurmati ibu. Nggih ngoten ta urip. Wah itu semenjak itu mulai Umar, Ali, semua sahabat nyari itu tidak pernah ketemu. Terus banyak wali angkatan beliau itu yang podo waline kan ngerti. Ini ku sowan ya dikai waktu 1 kali saja pertemuan. Alasannya pertemuan antar wali ku ya iso riya. Mergo aku akhirnya mais-mais omongan demi kowe ya mais-mais omongan demi aku. Akhirnya gak iso talanjut mulane ora wali kecuali sering seneng dhewe. Apapun umat akeh tetep seneng sering dhewe. Mergo pas iku iso ana wahidul fil ardi wa ada wahidul napa. Lho tenan sampeyan nek jajal menjadi wali ku gampang. Sampeyan nak tahajud contoh gampang tahajud. Nak sampeyan pancen mukmin sejati, kowe nak pas tahajud muni tenang hadir apa? Astagfirullahaladzim Gusti kula nyuwun sepuro. Iku kowe kan wis lali bojo, lali anak, lali wong kabeh. Artinya perasaanmu urip ku ambek Allah tok, karena yang akan berhadapan secara hukum kok kowe ambek Allah tok. Gusti nak jenengan boten nyepuro dosa kula terus kula sebut. Kan mau dialek ambek Allah tok. Mulane darani munajat bebisian ambek Allah. Nah, pas itu kamu wali, artinya sangat dekat dengan Allah karena kowe mau kontrakan ambek Allah tok. Gusti nak jenengan boten nyepuro kula sepundi. Nak jenengan boten rahmati kula sepun bon umat waline kan. Lah pastinya aku ketemu wong akeh ana sing gede ana sing seneng. Wah, umat hijab kan. Sebetulnya perasaan kamu saat tahajud yo terus nganti rino nganti kumpul uang. Betapa yang paling penting ridane Allah, sepurane Allah. Tapi kan enggak, ketika kumpul uang terus kumpul menusane kan kemenusan kan. Ana tangga gede, wong kok ngono karepe iki. Salah kok kok gedeni. Ana sing semeneng terus dimanfaat. Sing gudeng digudingi, sing seneng diman. Itu kan terus umat hijab. Harusnya tidak begitu. Ketauhidan keheningan malam itu diteruskan nanti ning kehidupan sosial. Gusti ini utangga kula, jenengan gadah syariat teng kula teng apik itu. Kemudian kita ini kalah dengan hukum modern. Kalau bolak-balik ngamuk. Bodone wong Islam itu katut ambek kontrak hukum sosial sing saiki ning universitas di fakultas jenenge fakultas ilmu napa? Iku bentone wong Islam. Misalnya gini, kalau kita baik sama orang ya akan dibaiki. Kalau kita sopan sama orang akan disopani. Islam itu tidak mengajarkan itu, bento dengan ajaran itu. Mergo nek nganggo ajaran iku ngapiki ini ronggo kok tangga melek mbek iku kecewa. Mergo kontrak sosial enggak seimbang, enggak sebanding. Lho kula nu wong alim. Tak elingno sampeyan. Setiap hadis menunjukno nek Rasulullah jangan kenal Allah. Rasulullah itu sayyidul mursalin. Kula nu roh betul nek Rasulullah sayyidul mursalin. Nek sampean agak pati roh. Mau krungu-krungu terus yakin ngono tok to? Lho ndak. Saya buktikan bahwa Rasulullah benar-benar nabi sing parek Allah. Bahkan dalam hukum sosial pun Rasulullah cara ngendikan mesti libatna Allah. Menyangkut tonggo, mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaro. Kowe nak iman tenan mbek Allah, kowe kudu mulyakno. Lho mulyakno tonggo kaitane mbek Allah. Artine kontrak mulyakno tonggo ya krana perintah ya Allah. Ora krana kontrak ilmu sosial kowe nak apik diapi. Menyangkut tamu iku nanti ngoten, mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaro. Kontrake mbek Allah. Mergo nek kontrak mbek tamu iku kowe sering kecewa. Sale tamu ni begas. Atau tamu ni dibeli adol minyak di duwe. Atau tamu ni go proposal dibeli jaluk duwe. Kan gampang gitu. Tapi nek kontrak misal mbek Allah, Allah niku ngutus kula ten mulyakno tamu, duka niate jenengan kula ora arep. Pokoke kula mulyakno iku perintahe Allah. Dadi kontrak kula mbek Allah boten ambek jeneng. Ning ati kan nyaman kan? Yo nyaman kok ora ana apa-apa. Wes sak kula iki tamu piye wae yo biasa wae kabeh. Iku nunjukno betapa Rasulullah itu sayyidul awali, seseorang sing Allah tuh hadir terus. Sehingga setiap ngendikane mesti nglibatno Allah. Iku mangka ana yu'minu billahi wal yaumil akhir falikrim falikrim. Lah kemudian umat Islam itu kalah dengan kontrak ilmu sosial. Yaitu kemudian dihitung secara transaksional. Kowe nak mulyakno wong, dimulyakno. Nak sopan mbek wong disopan.
Lah ketika meleset contoh hitungan iki, lah ketok asline kan. Lah nek dibendoni ya bendo iki kan terus. Akhirnya neng partai, lo aku dikhianati, aku di sini partai gue dibuat, saya aku tak buat deh umat. Lo itu pentingnya ngadir nopo. Lo saya itu punya bukti banyak bahwa Rasulullah itu benar-benar Sayyidul Mursalin, tidak sekedar nabi, tapi benar-benar Sayyidul Mursalin. Barang paling sepele yo, itu kajian nabi gak bisa nyebut apa. Sampai tak contoh begini di 14. Wa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Barang sepele. Omah itu tempat hunian. Nabi gak tahu ngendikan omah mboten nate. Allah gawe omah sebagai tempat hunian. Allah. Itu entek ngamek. Jadi bahkan sesuatu yang bersifat harian, kayak omah digo hunian, pakaian digo nutupi aurat. Iku istilah kanjeng Nabi. Wa ja'alakum buyutikum sakana wa ja'alakum min juludil an'ami napa buyutan tastakhifuna yamadanikum wa yawma iqamatikum. Terus menyangkut pakaian nggih ngoten. Wa ja'alakum mimma khalaqa dilala wa ja'alakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum tatakun. Allah sing dadekno omah kena bonggoni. Allah sing dadekno pakaian kena nggo perlindungan sangka pak. Kowe tok nak nabi ku gak ono hijab blas be Allah. Mergo nyatane tenan, apa artine omah ana gempa? Apa artine pakaian misalnya Allah ngatur hawa tertentu sehingga pakaian ana artine. Misalnya Allah ngirimno hawa panas sing sangat iki kan klambi opo tetep bakar. Apa artinya nggih mboten? Kalau Allah ngirimno hujan salju sing sangat bagian juga ada arti. Semua itu ada artinya mergo Allah ijek melindungi dengan rahmat. Artinya Allah dingendikakno terus itu. Lagi kita saiki kalah ambek hukum-hukum sing semestine cara Islam iku hijab. Iku lho baleni. Kita iku kalah ambek ilmu-ilmu sosial sing mestine cara ilmu Islam iku jenenge hijab. Iku mau oke agar apik tambah hati. Ya agar apik wong yo diapi. Mestine boten wonten kowe nak iman tenan mbek Allah, iku apik mbek wong. Mangka ana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Jadi tetep gandungane ku ambek Allah. Sing hadir ku Allah. Lah nek sing hadir Allah terus berarti iku sing jenenge ihsan. Iku al ihsan anta budawa ka anaka taruh fa ilam takun taruh fa innahu. Pas ngapi tangga sing ketok ya Allah. Pas ngapi tamu sing ketok ya Allah. Ngapi mertua, ngapi ipe sing ketok ya Allah. Menusane ora ketok. Lah iku wis muni ana wahidul bil ardi wa ana wahidul sama. Nah wis ngoten jos sampean. Wes dadi wali papan atas sampean. Lho tenan lho bener guyon. Saiki wali padahal zaman akhir dibandingane gento ya. Ya tetep wali lho wali. Kula niku trauma NU. Kadang ngabungun gak wali. Mulane cara kula sing wali kabeh wali kok repot. Wali kabeh tak obrol. Lha pancen cara Quran ngoten. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Waline Allah ora wedi blas. Lah sapa waline Allah alladzina amanu wa kanu napa? Kena. Kuwi iku wong sing iman lan takwa. Titik. Ora usah ngenteni populere wong, kadang terkenal wali ke katut-katut darani apa? Wali jebul dukun sejati. Repot. Mergo terkenal itu nyulah pun. Ya, dukun terkenal wali, dhewe donga mustajab. Hakikate tukang sulap sing roh sapa antarané sulap mek mustajab bedane yo sithik. Nang kula bolak-balik takoki tamu. Gus Mbah niku sing teng daerah niku terkenal wali, iso ngeten. Lah terus hubungane mbek aku apa ta? Yen acara jenengan sebut. Lah sing ngangkat wali pengiran cara jenengan takon Allah. Lah nek cara ku wali apa terus wali? Nek cara aku wali apa terus wali? Ya takon Allah kok. Wali tau. Meneng ae tak bingung. Seneng kok repot. Ngecek wong wali to ora kok pikir apa hubungane mbek kowe. Sementing kowe dhewe cara apa wali ta ora. Jalan takut. Lain sampean ora usah si abarane wali ta ora mesti tak karo Gusti kula wali boten. Dari ku milo lho, potongane.
potongan malaikat itu potongan agar si mahum diuji minatari dia wali ya ketara kera ini mesem orang mesem gitu. Oh di zaman terkenal keramat wali-wali di Jawa Timur itu orang mubalek seorang ulama dari kiai sing wali. Wong ngono kok mbok undang, bathuke ana paluarite. Terus dari mari dia boten balik iki mubalek terkenal ya terkenal Allah. Yang penting bathuke ana palu napa? Partai kiai Indonesia. Ya boleh tenan, kiai itu bagian saka kelompok PKI. Kelompok komunis. Jadi yen wong tertentu itu ngerti. Ini ku kados Sayyidina Umar bin Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu pun tak terus sama cerita waktu. Beliau itu penggaweannya mau kerja angon wedhus ngurmati ibuke. Iku iso dadi wali sing diakoni Kanjeng Nabi khairul qurun Uwais sinten Al-Qarni. Mulane pas hikam cerita idfan wujudaka fi ardil humul famana bata min ghairi dafnin la yatimu nata. Niku contohnya nggih Uwais Al-Qarni. Imam Syafi'i terus badhe niku wonten tradisi wali humul. Tetapi yang perlu sampean ingat, wali humul, wali yang sawangane gak wali itu selalu akrab dengan wali populer. Jadi orang beringin-beringinan kok saiki. Artinya Uwais Al-Qarni nggih sowan Sayyidina Umar. Padahal Umar pun dadi khalifah. Terus Imam Syafi'i iki ngoten. Zaman Imam Syafi'i ya dikonco akrab wali. Wong ya aman wedhus. Bendina Imam Syafi'i mriku tangklet hukum guyon, tangklet hukum. Sesuk muridé tersinggung. Wong tukang ngomong wedhus bendina diduani guruku to. Guruku populer ngono kok bendina sowan wong iku. Sesuk takok. Ya Aba Abdillah. Nang ndang Imam Syafi'i ya Aba Abdillah. Dadi diru ki Jawa berwektu undang obah-obah. Anak kula langsung enggak bapak. Agak senang kiai sudah abah. Abah itu cara aku artinya bapak ya, repot senengane abah itu bapak ya bawa bapak artinya ya bapak bodoh ae. Lah buat ini guyon nih, buat ini orang penting, anak wajib berarti mantap. Budget kabeh deh. Akhirnya itu sak jenengan kok sering sowan mriki. Maksudnya sak jenengan kok sering takok-takok tiyang. Jawe Imam Syafi'i, wong sing ilmune parake Allah Taala aku ya wong iki. Us banyak cerita-cerita warikum. Lah akhirnya dengan ono kecelakaan, anggere ono wong jaga diarani wali. Itu akhirnya ono wong sing macem-macem, ya tetep diarani wali. Ya iku keliru. Nah niku mulai kecelakaan. Bene sing syariat jamaah terus ra diarani wali, semana jalan. Dianggap diarani wali. Aja periksa noset. Ora terus repot. Memang banyak versi. Kayak pulau sering cerita tentang konco-konco itu terkenal, ya, wonten wali terkenal. Memang semenjak dulu ada. Misalnya kasus wingi era niki Hamid Pasuruan, Mbak Dimyati Pandeglang itu orang-orang yang populer wali. Tapi orang-orang ini sebetulnya sangat menghormati wali-wali yang tidak populer. Pulau ada cerita banyak. Zaman Ki Hamid Pasuruan terkenal wali Ki Hamid Pasuruan. Kebetulan kan masih keluarga saya, jadi saya tahu banyak tentang cerita beliau. Itu tiap malam di sowan kalian Mbah Holil itu kiai itu kiri. Ya betul terkenal. Wong itu saking sufi nih, ini ku dalam itu ora oleh dikai lampu pondok. Nah dalam itu sepi. Hampir itu omai ditutup. Kedetem terus santri itu kiri 5.000 santri. Nah tak buka sedino aku untuk gula 5 pinta. Jadi aku buka, aku udah buka gula. Jadi mulai ora tak bu. Wono wali kok nganti ngono. Padahal iku aset. Sampeyan makome ngono ya, Jang. Lha iku paham itu sange wedine sering sowan. Mergo paham itu mulai nyesal. Kamane nyesale itu ngeten, cara arti bebas itu. Kulo niku soleh-soleh kulo biasa. Artinya kan beliau soleh itu ya kepen takoro pilau. Wah, beliau jamaah ya kepen takoro pilau. Kamane soleh kulo biasa. Tahu-tahu kok akeh sing nyowani kulo, terus kulo kok pangeran.
Niku nak wali tenan kok Ki Hamid iku nyesal. Kados kula ngeten iki kan ngalim-ngalim kula piyambak. Misale kula saleh nggih mergo wedi Allah. Aku ninggalo zina mergo wedi Allah, ninggalo haram mergo niki. Tapi tahu-tahu kan dengan kesalahan itu, kadang wong terus dosowan dewano terus dadi duwe kan. Lha itu nek wali, itu tetep krasa Gusti. Saleh kula kok ujug-ujug dadi duwe dadi kula. Niku wonten hisabe, Bu. Iku dievaluasi betul. Sehingga mesti lomo dene. Mergo go tolak hisab. Lah terus iku dihitung. Dihitung pendapatan lah iku hisab tok. Sebenarnya tok. Aku biasa ketemu kiai-kiai sing suwana akeh ngaten-ngaten sering lho. Gus kula jenengan nate akhirat sapati. Yo kira tak sapati ra kenal Gus warga lho. Ya piye Gus ngono. Lah ya aku ngalim kurang pati dadi dhuwit wis dadi. Nggak artinya ini cerita nyata gitu. Betapa para wali itu masih terkontrol. Terus kalau terusakan malih sing terkenal gini Imam Ghazali. Imam Ghazali itu muridnya Imam Haromen. Sangat populer. Beliau itu murid terbaik. Sampai dinobatkan oleh 100 ulama bahwa dia adalah murid terbaik. Zaman itu nggih wonten tes. Ketika beliau bali teng Irak itu jadi rektor terus. Jadi pertama wonten madrasah dengan sistem rektorat ini zaman Imam Ghazali beliau nanti rektor teng madrasah di Zobia, madrasah paling populer teng Kufah teng Irak. Pun populer, semua ulama tunduk. Ini disantuni oleh uang kerajaan. Cara saya untuk jatah. Semua itu saat ini pun beliau mengalami trauma batin. Takut terus dia benar Gusti. Kalau takwane itu tak gugu kalau biasa, tahu-tahu kok jadi fasilitas dunia. Terus yang terkenal Imam Ghazali minggat neng alas itu. Kok takwa aku tenang tak gue takor kok jadi aset. Ini buatan nyindir kiai yang lagi seneng mulia, buatan. Buatan nyindir tapi dadani. Jujur. Tapi cerita ini kalau baca kita tak pikir saya ngaji mereka kena pirang-pirang kan. Nanti buatan. Imam Ghazali akhirnya migat buatan. Migat kok mau mati. Lu buatan tentara-tara migat mau mati. Migat kan. Akhirnya migat nih alam. Mergo pertama dari tengah alas tentang riwayat-riwayat. Beliau itu sempat iktikaf di masjid Damaskus. Sebagian riwayat yang masjid Palestina, yang Baitul Muqaddas, begini Sofron, begini Gon Nabi Mi'raj. Lah tapi beliau berpopuler, berrektor cara saya ini berketua PBN, terus jajak. Lalu itu pas minggat iktikaf di masjid, pas ono guru-guru mulang teng masjid. Sing dikek rujukan kolal Ghazali. Padahal ana wonge ning kono itikaf. Ya populer. Akhire Imam Ghazali sadar, iki suwe-suwe ra ngerti aku. Wis moralas, malah tak anane macane wis kethek. Wah, akhire moralas. Lah moralas ku ana sing dibetor namung dom kalian timbul. Timbul iki medhot air. Ini wonten murid di sempat ngertos. Jadi kan kok sing dibetul dom be timbul, jeneng jadab yo aneh-aneh, jadi dom. Jarum sing. Aku iku ning alat butuhku mung goleki pangeran, tidak go timbul, go butuhku wudu. Butuhku napa? Wudu. Lah nak dom, berarti ora beto, ora akal timbul, ora akal. Lah nak dom, ya dom be benar. Aku mau go pakaian nur. Salat itu mau butuh wudu menutupi aurat, tak suwek tak jahit. Kalau aku serakalah dari iki kelan tuku pakaian menang. Muinggat ning walas terus ngarang isya. Ambek minjajul napa? Asik. Wong buat ngarang ya ampun suara pengenan luwih mati. Tapi wong mantan wong terkenal sing goleki yo akeh. Cara rosek ketiga ya alhamdulillah. Seminggu tuh kiai yang manfaatnya jelas. Boleh itu mulai presiden sampai semua ulama tak Irak boleh. Jadi mulai khalifah itu ya mbak, Nidhul Mulki jenis khalifah. Lu malah boleh khalifah itu malah boleh. Umpamanya nanti jabat ke pemerintahan. Wong boleh sesuai ketemu di tengah alat. Terus beliau cerita bahwa dalam proses uzlah saya juga sering disalahkan Kanjeng Nabi, disalahkan wong akeh, disalahkan ulama-ulama dhisik. Nah aku kon balik mulang menungso. Tapi mulang sing ning kono aku kampanye Yutraful Jahwal Pansip.
Satu mulang sing aku kampanye gak pentingnya pangkat, gak pentingnya derajat. Ya tapi ya tetap balik. Lah terus budi, dia pun pokoknya seneng jenengan balik. Ya tapi ana syarat ya, aku ora rektor meneh, ora jabat meneh. Akhirnya balik ning kampung halaman ini Tus itu sakniki daerah Iran. Mau gawe pondok sufi. Ini terus terkenal Khonikoh atau Ruban. Itu termasuk Imam Ghazali dan Damel Khonikoh kalian apa? Ruban. Soalnya pondok-pondok salah, pondok jelas-jelas ini. Jadi kiai lunak tuh. Jadi sampai wong populer balik mana jadi kiai apa? Lunak. Nanti dia kabudut nih. Tapi intinya betapa kesalahan itu harus kita koreksi. Kalau kesalahan sudah mulai memasuki wilayah dunia, itu kudu mulai hati-hati. Ya kalau sak pulau ini butuh duit piro ora gampang, cara nuruti nafsu. Ya tapi kan kudu ngoreksi. Terus wis cara manusa mulya, sawangane kelar tuku mobil, kelar di duit. Tapi itu kan rawan, cara Allah rawan iki. Minggat kali Imam Ghazali. Terus balik malih teng kampung halamane mulang secara manakib gimana? Manakib suatu kodir ora terkenal, sampai kamu saya. Tapi kaya apa nang manakib kita? Nak ana khalifah sowan. Hari pertama gak diperdui, hari kedua gimana? Diperdui sampai asistennya wedi, asistennya Sultan wedi, asistennya Abdul Qadir wedi. Presiden semua gak diperdui. Jantungan loh, secara dalamnya. Artinya ya itu tadi, karena wali-wali itu ingin mentradisikan bahwa hidup itu harus berpusat ilallah, ma'allah, wabillah. Dengan cara sulam tauhid terus ngarang kitab terus gedomir gak karu-karuan. Ya bihi wa ilaihi wa lahu wa bihi. Maksudnya urip ya lahu karena Allah, wa bihi ya lawan Allah, wa ilaihi lan menuju Allah. Lan jare sulam tauhid ngarang urip iku ya lahu wa ilaihi wa bihi. Mbos wa bihi soalnya. Dan ini penting kalau ingatakan bahwa sekarang itu ada masalah fitnah, kasus partai, kasus sosial. Itu semua jangan jadi hijab, ya, kalau ilmu. Apapun masalah yang kita lihat sekarang kita alami itu jadi hijab. Misalnya gempa itu jadi hijab. Apapun arah gempa kayak redek. Lalu kalau pas dari kedua, nomor pertama saking anak beri kita Mas Romanto. Kocok-kocok kalau betul-betul gempa, cangkem aku lama orang. Ini aku ya wedi, di mana ya wedi. Sama harus berlatih begitu. Mergo Allah ngelingno nggih kaya sesayat niki setiap saat iku ana siksane Allah. Setiap saat mripat sing iso mbok iso picek. Setiap saat ati saiki takwa itu dadi ati mesum. Saiki kowe iso takwa setiap saat saged mawon mesum. Saiki kowe mulya iso wae jujuk-juki. Dengan terlatih dialek begitu, kowe kan gak usah ngenteni gempa atau wedimu. Ora usah gempa kecelakaan yo lara. Nggih boten. Jadi gila, itu Allah melatih begitu. In aku dawu sam aku mbak absor. Aman hadzal ladzi yarzuqukum in amsakana apa? Isto. Kowe nak selamat ning darat, kok laut apa berarti selamat ning darat? Iso wae ning darat malah kedaane puting beli. Iso wae saiki selamat amin tum ayu'idakum fihi taratan ukhra fa yursila alaikum qasifan minarihi fayu. Itu Quran begitu. Mun ya dari saniki mulai mun ketemu betapa takwa kita ning Allah lu ora gantung satu kondisi. Mergo nek takwa ngenteni kondisi ku ngoten. Nah anyarane berita tsunami wong kaya takwa kabeh. Anyarane gempa wong kaya takwa kabeh. Jebule kuwate 2 minggu bareng ana isu dana cair botol. Wajar anyar-anyar di gempa cek Gusti itu sono kok jiran paringi ngeten cek apik to cek begitu. Sekarang wali ana jiata. Beda meneh pikirane. Iku untuk apa orang? Itu sing gempa sejati. Kembali. Buat terusaken. Kul mudhafa sira Muhammad di ahli Makkah samari ahli Mekah aro itu. Ana pengerti sira kabeh ing aku dalam njupuk saka Allah apa. Sam akum ing pengrungu sira kabeh. Asma tegese ngekeki pokok-pokok wong sing sira kabeh. Jajal pikir setiap saat Allah iso ngekeki pokok kowe. Wa asarakum lan iso ngekeki njupuk peningalem. Amakum tegese micekno. Setiap saat wong iso pokok iso pi. Lah wong cerdas dunia itu setruk ora berku. Menurut saya, si profesor, si dokter, si kiai haji, si apa, nak truk apa? Jadi tinggal ada lokal, apa boleh? Nah, wong setiap saat kon eling ngono iku. Apa artine awak setiap saat Allah aku datang aku mbak Akso.
Makum sing micek napa apa kumisira kabeh ya apa setiap saat. Wa pertama ngecap sapa wa itu ba'ala kulubikum fala ta'rimu nate. Ya, atimu didesain apa jantungem ujug-ujug gak sensitif. Fala ta'rimu napa? Saya. Ya kaya misalnya stroke, selmi. Ya, wong cerdas juga gampang. Syaratnya digono sithik mbek pengiran kekelainan. Kompleks tiga itu pakai kelainan. Kalau kula di pengagum saya Abdul Qadir tapi ora manaki-manaki kitike itu bos. Kalau pengagum nak mutung lho seneng. Jadi dia nak mutung ini wow. Muni ana ruwa mukoda ana bakun bila sahil ana salabul ahwal. Malah tak seneng gini. Ana wahidun filardi wa anta wahidun. Angan-angan urip mesti ngoten. Paman delok teng hati-hati sokhe. Jadi wali pada puncake pareng pangeran. Lu nak wiridan ora iso njaluk. Mu ilahi anak-anak anta ya anta. Ya iki tak kado anak ya anak anta gitu apa? Anta. Mergo ora iso njaluk mek pangeran wis ora iso. Lah kok iso piye? Misale iki njuk sugih kuwatir disalahno, apa nak sugih mesti maslahat. Kowe njuk mulya apa nak mulya luwih maslahat. Wong dadi wong ino wae nek ora karo. Sing potensi selingkuh wong mulya wong ino. Lah wong ino wong iki ora minat to. Ada rakyat. Intinya itu seorang itu jalur. Akhirnya tak wiridan ya ilahi anak ya anak ya. Jadi maksudnya itu gikulo. Jenengan gitu apa? Jenengan gitu lancar jadi pengiran. Kulo gitu lancar jadi kau. Jadi ya baik-baik saja. Macam wis pun artinya wong liya ora ono kabeh. Lah ketika wong liya ora ono kabeh tentu wis ora ono pengaruh wong liya gedeng toten seneng. Akhire ora uring-uringan. Beda partai, beda mazhab ora uring. Nah, santri kula tak kelas kula jenengan partene napa, Gus? Lah ke partai napa? Kula P3, ono sing PKB. Ya kadang-kadang alumni kan nang kelas kula alumni Bapak. Saya ini partai napa? Partai Solihin namanya. Lah sing perlu dilawan apa ya Partai Dolimin. Apa meneh kafi? Boyo murid-murid Quran lho, kowe ku kiai kok bendina bakatane partai. Kali-kali murid-murid partene Quran, iku Partai Solihin Dolimin. Muslimin atau mutakin atau kafifin ya, iku partai mestinya kita kudu murid-murid partai iku. Gimana supaya masuk Partai Solihin menghindari Partai Dolimin. Malah bakat partai sing urusane lambang bendera iku gampang pesen gambar selesai. Nah, nek Solihin kontrak itu ning arah sampean pesen ning arah kono masuk kategori Solihin to. Anak partai kan boten sing nentokno KPU to. Sesuai ta ora terus kok didaftar lagi di sahno. Lah nek Solihin sampai nabi-nabi itu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika. Gusti atas nama rahmatmu jenengan nglebokno kula bi ibadikat. Ora malah atas nama rahmatmu Gusti partai kula paringi menang. Ora ana nabi donga ngono. Ya wa adini bi rahmatika bi ibadikat. Jadi manfaat rahmat Allah dalam konteks kepengin dadi wong saleh. Mboten kula benar di partai mboten nggo rame-rame ya. Mboten saya. Enggak apa itu baik-baik saja. Tapi tak warai. Ilmu tertinggi itu Partai Solihin mutakin muslimin menghindari partai fasikin dolimin pemenang nomor para tarifu nama orang ngerti sira kabeh sean ing perkara yaiku misale setruk atau kelainan kowe iku setiap saat mikir arah itu mikir sira kabeh iso wae Allah njupuk pengrungonem njupuk mripaten njupuk atimu akhire para tarifu nama sean ini mau misale diubah iki atas kelainan. Nah itu kudu sadar man ilahun wa ya'tikum sing dia dari kok ora iso. Ben nek alami ngono sing dari to. Sopo ora ketepenge. Mantri sopo ilahun de pangeran duwe wa kalian apa ya'tikum lan iso nekano sopo. Sopo mankum ing sira kabeh di kelawan barang-barang sing dijupuk wae. Di matik se perkara aku dalam itu sopo Allah ing mankum sing sira kabeh tidak mingkum kelan penyataan sira kabeh. Setiap saat ada kondisi yang macam-macam, gue iso apa? Ungdur ning alon sira kabeh bakal kaya apa misariku mola maling ingsun. Ini bayi itu terang ingsun ala ayat ing boro ayat. Adalah lati kang nunjukno ala wahdani yakin ing atase ijene ingsun apa. Summa mongko nulu te wong akeh ya dibuna minus wong akeh.
Ayu iduna diseminggo sapa ngakeh ana sing ayat pala yuminun am ora iman sapa. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kabeh. Araitakum. Ana to ngerti sira kabeh in atakum lamun setiap saat teko sira kabeh apa ada buah bahtatan oda rotan lailan aw nahar. Nah, ora miris ya. Artinya nek kowe maca Quran iki ora usah ngenteni gembar miris to. Berarti wis mutakin. Wis taksairun lucu-lucu lagi ngasoran apa? Baru. Jadi ora usah ngenteni gembar, ora ngenteni tsunami ning tinggal ya dreder, wujud berarti. Ora kok mergo dreder kok kelaparan ra disuwe. Ora krana Allah itu boleh salat. Dreder itu krana mesti Allah. Jadi saya dreder. Ono ngono iki dikasar ada duwe. Bahtatan au jarotan lailan au alilah wala ratin buta to ilal kaum itu kecuali kaum sing ayo kafirun nanti kang kafir mayulah butik seorang rusak sapa ilal kecuali itu ibu wa manusia lan orang itu ingsun amur tal ilang bersih kecuali ngekei berdua man amanah sisan sing iman lan swarga wa mungdirinan medeni maksudnya ngekei peringatan man kafir benar sing kafir neraka lan dihindari partai kafirin mergo man kafir benar ini bae paman ngomong sampeyan amanah iman sapa man dihim wa aslaha dihim paman amanah dihim lan mursalin wong sing belum iman mek para mursalin wa aslaha lan bisa man amalan wis iman terus perilakune ate fala kofun ate malam ora ana wedi lan ora ana susah bila ora dinten